Selamat pagi, dan kita mau memanen iki bolo. Iki wis gede-gede arep kita panen iki bolo iki. Anak sing melonten bareng ini piye lho iki? Kae tunggale. Iki wayahe memanen kok lek ora dipanen engko tuwek-tuwek malah ndak enak bolo. Kita panene sik yo bolo. Ini wis ngene iki. Wis gedhe nyeluk dipanen iki wisan. Bismillah, panen pertama muga-muga wohe sing dhuwur akeh ya bolo. Oke. Ya wis sakmene tapi iki urung tak panen sing iki ben rada gedhe nah. Iki wohe sing cilik-cilik iki akeh. Iki sing cilik-cilik wohe akeh bolo. Iki urung gedhe, sik rada cilik-cilik iki sing sakmene-mene iki urung tak panen sik. Iki ben rada gedhe neh bolo iki. Iki sak mono-mono iki. Sing cilik-cilik iki akeh. Nah iki wis besar. Iki yo harus dipanen iki. Angel bolo yo an. Kene sik bolo. Iki iki ditutul apa tutul pitik bolo iki. Ini iki harus minta dipanen iki. Ngene. Oke, wis gedhe bolo. Kayak niki sik. Oke, bakale wohe iki lumayan yo. Bakale wohe iki akeh bolo, kembange mampir iki lho. Kene. Iki yo minta dipanen iki.